yen wong dosa mlebu neraka yen wis mlebu terus disekesa sing nyolongan diketok tangane iya ta sing incengan diculek matane iya Pak iya sing seneng rasan-rasan disumpel cangkeme sing seneng zina aku ra roh diapakne diketok terus apane lho kancane yo gak kudune iso ning neraka kuwi piye ae siksane sing nyolongan diketok tangane sing incengan diculek matane sing rasan-rasan disuwek cangkeme sing seneng zina diketok iki lho bener ibu lho lah kok malah apa ayo to aku mau